janji ora elek lagi wis mata aku tansah mikirno sliramu ati kena kang mas pi kabari najan selendang kuwi wis tak wenehake kowe. Njur piye, Mas? Ah, ya kowe aja cidra janji to. Mboten, Kang Mas. Ah, tenane. Suwer. Ah, tenane. Suwer, Mas. Dilanjut. Yen rinolan wangi selera mati sata impi selendang sutra kuning tadi slenger bro digoyang bareng-bareng pamuji rasa didukung Andis Audio super jedoknya apa munaker oke punya bro. Juga ada Prima Multimedia. Wasik. Selendang setra kuning tanda mata yang diwenehake anali kepergisan kowe janji